Bismillahirrahmanirrahim. Dzarni wa man khalaqtu wahidan wa ja'altu lahu malam mamduda wa banina syuhuda. Mun nggih kula terangaken mulai dzarni wa man khalaqtu wahida. Niki kula terangaken dados nggih cara ilmu tafsir nggih. Wonten kaidah nggih, wonten kaidah baku teng ilmu tafsir niku al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Nggih, al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Bahwa yang kita ambil saking kesimpulan Quran itu adalah keumuman lafadz, bukan khusus sebabnya pas ayat niku turun. Terus misalnya kados Nabi ketika dijak kompromi ibadah menyangkut ideologi atau akidah, nate tiang-tiang kafir Quraisy niku rak tiang-tiang terhormat. Teng pundi mawon nak tiang terhormat niku purun kompromi. Ngene lho Mat, wong kowe iku jek sanak, jek keluarga, tapi kowe duwe ideologi di akidah sing berbeda, yaiku kowe nyembah pangeran sing jaremu Allah, kita nyembah berhala. Yang ini Mat, timbang saling menghujat mbek sanak rapik, aku tak nyembah pangeran setahun, kowe nyembah pangeranku setahun. Jadi saling menghormati. Iki ya mlebu gereja, aku ya tak mlebu masjid gentenan, ngono kok repot. Asbabun nuzul ayat itu semua ulama sepakat asal usulnya kayak itu. Kemudian turun qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Lah, yang dapat disimpulkan menyangkut akidah, Nabi tetap mboten kompromi. Nabi ya tidak mau nuruti permohonan mereka bahwa Nabi harus nyembah berhala setahun. Meskipun konsekuensinya Nabi juga siap, mereka juga gak gelem nyembah Allah. Lalu terus turun qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Nah, balik tenggene al-ibratu bi umumil lafzi, bahwa kita ngambil kesimpulan Quran adalah sesuai nas umum nggih, atau dawuh umum teng Quran, ya kita akan begitu. Kita secara akidah ndak akan kompromi. Kita ndak akan mau beribadah model Kristen atau model Yahudi, meskipun konsekuensinya mereka ndak perlu ibadah seperti kita. Meskipun asbabun nuzule utawi asbabil wurud ayat niku nggih tentang napa? Tentang wau, peristiwa wau. Nggih sami begitu. Niku mun kaidah dasar nggih. Misale sing dikhitobi tahajud nggih Kanjeng Nabi. Nggih wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Fatahajjat itu khitobe mufrad. Mufrad kangge Kanjeng Nabi, mat kowe nak bengi tahajud. Ya, tapi karena sampai ada kaidah tadi sampai sekarang umat Islam kesunatan apa? Tahajud. Ya begitu terus ya. Jadi secara umum kaidah ilmu tafsir itu al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Nah, saat ini Allah cerita tenggene surat Mudathir, Muhammad niku gadah musuh. Ya. Nah, ini kan surat Makkiyah, ngeling-eling surat niki termasuk Makkiyah. Dalam periode Mekah Nabi nu gadah musuh yang kalau dibanding beliau itu sangat tidak banding secara kasta sosial maupun strata ekonomi, dari sisi manapun itu tidak banding. Nabi nu yang melarat, ya anake wong soleh, tapi ra anake tokoh. Jadi anake tiyang soleh, nderek suku Quraisy tapi yang tidak pegang kendali, nggih. Nderek suku Quraisy tapi yang tidak pegang napa? Kendali. Jadi Sayyid Abdullah Abu Thalib itu tidak termasuk orang yang terhormat dalam dari nadwah. Artinya cara sakniki tidak pegang otoritas politik. Jadi yang tidak pegang otoritas tentang Mekah Madinah. Jadi beliau itu keluarga besar tapi tidak yang pegang apa? Otoritas. Wis ngoten Nabi nasibe mulai alit teng kandungan pun ditinggal abahe. Terus setelah 6 bulan ibuke wafat, terus buruh. Nah, cara sakniki nderek Ibnu Abi Kabsah, terus nderek tiang hanya sekedar untuk makan. Sehingga ketika Nabi mendakwahkan diri sebagai Nabi, terus musuhan mbek tiyang sing waja'altu lahu malam mamduda banina napa syuhuda wa mahattu lahu tamhida. Musuhan mbek tiyang yang secara finansial itu kuat, secara pasukan kekeluargaan juga napa kuat. Lah, karena ndak banding ini, kata Allah, "Dzarni wa man khalaqtu wahida." Mat, iku ora usah tanggapi. Musuh sing gak sebanding mbek kowe ora usah tanggapi. Iku urusanku. Maksudnya "dzarni wa man khalaqtu" napa? "Wahida." Cara bahasa Jawa iku ora level mat, ora urusan, iku urusanku. Mergo cara sejarah ki mboten banding. Nggih, mergo sitok kere. Oh, itu. Musa wong sugih di pengaruh. Kadang tiang sugih kan gak dipengaruh, iku sugih di pengaruh. Kanjeng Nabi latihan dadi nabi wis melarat, gak di napa? Pengaruh. Sehingga kalian Allah dihibur, "Dzarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam mamduda." Nah, terus kelebihannya musuh-musuh Nabi niku tesih gada kelebihan di luar niku. Gini ku orang-orang terpelajar. Jadi Mekah ini ngaten, kula cerita geografi Mekah nih. Mekah niku semenjak Nabi Ibrahim niku dibuka. Gini ku lewat Ismail ya. Ya, lewat Ismail niku Mekah dibuka. Terus Nabi Ibrahim tiang Palestina, kemudian dapat wahyu, intine wahyu niku ken manggen tenggene budi Mekah. Ini sing disebut "Robbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal haram." Nabi Ibrahim secara realistis niku sadar Mekah itu tidak tempat yang pas. Karena nggih tandus. Karena Mekah niku tandus, Nabi Ibrahim donga kalian Allah supaya Mekah itu menarik. Menarik secara ekonomi. Sehingga karena menarik itu, coro sakniki jadi kota wisata, jadi lintasan perdagangan. Nah, jadi Mekah nih ya nggak ada yang diekspor ya. Mestinya Mekah itu hanya importir, karena negara tandus butuh ada makanan, ada pakaian. Nah, Mekah pengen ekspor obong tandus. Nah, tapi kersane Pangeran Mekah adalah daya tarik. Wong waras sampai wong edan itu seneng kaji nih. Umroh ngoten, mulai kiai sing serbanan sampai artis sing blodor ge seneng napa? Umroh. Mesti umroh itu dadi tren. Ngoten. Ka'bah nggih ngoten, mulai riyen tiang soleh sampai Abraha niku nggih tertarik mbek napa? Ka'bah. Raja Abraha iku kepengin mindah Ka'bah. Ya mergo Ka'bah menarik, iki nak tak pindah ning daerahku dadi dhuwit. Dadi mulai riyen kasusnya Ka'bah kasus dhuwit. Sampai saiki di bisnisno macam-macam. Wong bisnis umroh haji ya mergo napa? Dhuwit. Mulai riyen Abraha itu mau pindah Ka'bah mergo dianggap potensi napa? Dhuwit, potensi ekonomi. Di Ka'bah mulai riyen nasibnya nu sial. Lho nggih tenan niku kula cerita setare. Sampai ketika Nabi Ismail, Nabi Ibrahim pertama latihan jadi nabi teng Mekah. Pas latihan jadi nabi niku proyek pertama napa? "An thahhira baitiya lit-thaifina wal akifina war rukais." Jaihim Ka'bah iku singkirno, berhala-berhala pinggire Ka'bah singkir. Mergo wong kafir iku nggawe berhala, nek arane pinggire Ka'bah gak marem. Jadi gawe sesajen, gawe Lata, gawe Hubal iku nek arane pinggire Ka'bah gak marem. Mulane pas Nabi Ibrahim dadi nabi ning Mekah, periode dakwah teng Mekah maksud kula. Niku rapot pertama, proyek pertama kan napa? "An thahhira baitiya lit-tha." Sampeyan delok teng tafsir-tafsir, minal autsan, mergo ning kono disekelilingi bro. Bro. Jadi tekan wong nakal tertarik nggih mriku. Kedua, pertama Nabi Muhammad dadi nabi teng Mekah. 12 tahun ngantos 13 tahun teng Mekah niku ngilangno berhala ing Ka'bah ora berhasil. Kok Abu Jahal senengane ya salat pinggire Ka'bah. Ya ning pinggire berhala-berhala niku. Abu Lahab wis seneng wiridan teng pinggire napa? Berhala. Mulane Nabi dendam, cek dendam piye ngilangno berhala kok pinggire Ka'bah. Beliau tidak punya otoritas politik, wong keok. Mulane kabeh tarikh ijma ketika Rasulullah pertama Fathu Mekah niku rak beliau nggawa tongkat pertama, sing pertama Fathu Mekah napa? PR Nabi ngrubono berhala haulal Ka'bah. Nggih mboten, tentang tarikh-tarikh Nabi pertama Fathu Mekah rak ngrubono berhala haulal Ka'bah. Mergo mulai dhisik nasibe Ka'bah ku sial. Delalah wong kafir-kafir tekan nggih berhala iku senenge pikire napa? Ka'bah. Mulane teng tarikh-tarikh Nabi Fathu Mekah pertama ngrubono napa? Berhala. Ambek ngendikan "Qul ja'al haqqu wa zahaqal" napa? Batil. Lha niku nganti sakniki ngene bolak-balik al ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Bahwa ibarat dalam napa, dalam satu peristiwa itu mboten penting. Sing penting umumul lafzi, nasnya lafaz. Jadi akhirnya sampai saat ini kita mestinya tetap kena khitab an tahhira baitiya lit-thaifin wal akifin war rukka'is. Jenenge Ka'bah kudune spesial, sesuatu yang spesial diperuntukkan bagi mereka yang ingin sujud, ingin iktikaf. Bukan sesuatu yang bisa dikomersialkan, bisa dibuat kemusrikan. Nah, saya sampean takokno sing kaji-kaji umroh. Ngambung Hajar Aswad itu butuh biaya. Sampean nyewa Madura loro, wong sarjana-sarjana itu dikawal, iso ngambung Hajar Aswad bayar sak meneh iku siap dikawal. Mergo nek ra iso kayak rebutan. Ngambung Hajar Aswad ya napa? Di maklar dicaloni jadi. Ya, sesuk Zam-zam barang ngoten wis. Tapi itu sejarah lama, lama sekali, tua sekali. Ka'bah di komersial itu tua sekali. Sangat tua. Ya, liyane Ka'bah nggih ngoten, nasibe Quran, nasibe ulama, nasibe ilmu agama nggih dikomersial. Itu sudah sunnatullah, orang tidak bisa ngelawan. Sebab itu Quran mulai awal sampai akhir dia sering ngekei warning, ngekei peringatan, dia sampai yashtaruna bi ayati tsamanan apa? Qalila. Jangan sampai menjual ayat-ayatku dengan harga yang murah. Nggih delok wae pilkada, dialil tabrak-tabrakan. Kabeh ya kiai, kabeh duwe dalil. Apa hubungane calon bupati mbek dalil? Nah, tapi wae pilkada ya dalil ngalor ngidul. Wis nasibe Quran mbek Ka'bah nggih mirip. Dadi nggih. Ya zaman niku kiai kampung ora mesti apal hadis al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Nak bereki apal digekno baliho. Digekno baliho guwedhi al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un apa? Illal jannah. Ya karena itu ya, sejarah Ka'bah Quran itu sesuatu yang selalu dipandang oleh mereka sing fi qulubi maradun, yang hatinya sudah sakit, sebagai barang komersial. Ya, barang apa? Komersial. Lane zaman panjenengan Ki Arwani fatwa santriku haram melok musabaqah Quran itu bukan nilai musabaqahnya, karena ya setiap kali barang sakral itu bisa dikomersialkan. Ini wow, jimat paling mandi sini Istanbul. Istanbul jari Quran cilik. Ya didol. Tambah dimitosno asli, tambah sawangane bludu, tambah larang. Tambah sawangane bludu asli, tambah apa? Larang. Apa padha lah mboten bisnis sebuti. Petilasane Sunan Bonang itu oleh negara dianggap cagar budaya. Aset budaya, bukan aset ritual, aset budaya. Kemudian ya dikomersialkan petilasane Sunan Bonang Pasujudan itu nanti yang kelola itu wisata. Artinya karena yang ngelola negara itu dipandang secara sekuler, ini aset wisata. Bali ya punya gereja, nanti Magelang yang punya Borobudur, Tuban di peninggalan Sunan. Tapi dipandang secara setara, ini sama-sama aset apa? Wisata. Ya terus pikirannya perdane ya pikirannya ini nak karcise sakmene, income sakmene. Nah, soal-soal sampean nangis santri ora Gus, nak kula mriku ibadah kuwi urusanmu mbek pangeran. Lah nak negara memandang iki karcis kudu rego sakmene. Engko pemasukan sakmene. Titik. Ya haji ya sama. Arab Saudi itu ketika disuruh nurunkan kuota itu ya abote ra karuan. Padahal secara teori rasional jelas terjadi kegaduhan dalam balang jamroh, balang macam-macam. Iku ya mergo kuotane kakean. Ya, tapi nak kuota sithik kan diakibat iso mbok hitung dhewe. Nak kuotane disithikno iso mbok hitung. Ya toh nak 2 juta sak mirip pemasukannya nak 1 juta. Itu masalah-masalah yang sudah klasik. Ya, mulane sampean dadi wong kudu pinter-pinteran ikhlas. Hanya yang menyelamatkan dunia itu hanya satu, ikhlas. Nek ora ono ikhlas wis tutup dunia. Tapi takrife ikhlas iku aja koyo wong-wong. Takrife ikhlas ikhlasul amal lillah. Nek iso ana amale lagi diikhlasno, ora kok ora ana amale ikhlas iku. Jadi kowe nek sing ngamal lagi napa? Diikhlasno. Misale kula sedekah ora ikhlas. Ora lumayan sedekah ora ikhlas timbang ra sedekah blas malah ra iso ikhlas blas. Wong syarate ikhlas sedekah sik lagi diikhlasno. Wong tarife ikhlas ku ngikhlasno amal. Lah nek ora ana amal ya ikhlasno napane? Pun kalau balik teng cerita niki tadi. Allah itu punya tradisi begitu ya. Jadi bahasa Dzarni, Dzarni itu tradisinya Allah dalam Menghadapi musuh-musuh Muhammad sing dianggap gak banding. Jadi ayat niki sami kalian tenggene surat liyane ذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. Orang-orang sing kowe ra banding Muhammad iku urusanku. Ya termasuk ketika Nabi ngadepi tenggene perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq. Ketika Nabi musuhe luweh akeh berlipat-lipat, misalnya Nabi namung 3.000, musuhe 11.000. Niku Allah nggih selalu ngendikan iku urusanku Muhammad. Kewajiban syariat perang-perang. Tapi soal teknis menang iku aku. Sampai وما رميت إذ رميت ولكن الله napa? رمى. Hakikate kowe iku ora tau perang. Ora tau iso malang panah. Wong panah ya mas ceketek. Panah sahabat itu panah wong kere-kere. Musuh senjatane wong kafir canggih. Canggih. Umpama Roma Muhammad tenan ya kalah. Mulane وما رميت إذ رميت ولكن الله napa? رمى. Sing mari menang ora panah, sing ora mutu iku. Sing mari menang ya Pengeran. Iku wis dadi sunnatullah. Lah, sunnatullah begini itu pada ulama tertentu kados Abul Hasan Asy-Syadzili, Abu Yazid Al-Bustami, ulama-ulama dulu itu tertanam betul. Tertanam bahwa setiap punya musuh itu kontrak komitmen itu kepada Allah. Dan betul-betul kepada Allah, اعتماد على الله, betul-betul hanya bersandar pada Allah. Lah, kita-kita ning zaman modern dadi kiai, dadi mujahid, dadi mubalig. Itu sudah terlalu rasional. Wong musuhe rasional ke rasional, akhirnya kita mesti kalah karena kita tidak akan menang dari segi rasional. Lho nggih to nggih. Misalnya sampean kiai ning desa, rata-rata kiai melarat. Wis melarat klunak-klunuk, sing seneng kiai wong supek-supek tok. Timbang anake nang omah ngrameni mbok, kono melok ngaji ning langgar, rame ning omah, mbok niat ngaji mbok ora, pokoke butuhe ora ning omah. Ngono ngaji mbok teleteni 3 tahun baru iku kerja ning kota ya silang, asare ngaji ya napa? Hilang. Engko sing wis wong sugih seneng kiai ora milih kiai tanggane mergo isin kenal kiai desa, milih kiai sing luwih gedhe kan akeh. Dadi kiai ku lara kabeh. Sing seneng asli wong desa pas-pasan, ya anake kon ngaji mergo timbang ning omah ngrameni. Sing seneng kiai wong sugih, ndekne mau milih kiai tanggane, wong iso kiai sing luwih gedhe. Iya tuh, misalnya wong desa tanggam jenis seneng kiai, duwe mobil telu, kira-kira disowani kuwi apa kiai-kiai induk? Kira-kira. Mesti kiai induk to. Mergo dekne lha apa iso kenal kiai gedhe kok kenal kiai cilik. Padahal sakjane sing perlu santunan sing cilik. Artinya apa? Saat seorang ulama atau kiai tidak sangat dekat dengan Allah, itu akan tersiksa, sangat-sangat tersiksa. Ngadepi musuh yo bingung, ngadepi tanggung jawabnya yo bingung, karena kita tidak punya siapa-siapa. Kita hanya punya Allah. Di akhirnya uring-uringan. Ya mulane ciri utama kiai rong tok makom a'la iku uring-uringan. Ya karena itu tadi dia akan sering kecewa. Wong dikandani ra nurut. Padahal aku berjuang ikhlas tak omongi ra nurut. Akhirnya uring-uringan. Itu nggih keliru, uring-uringan gitu. Kita ini jadi kiai itu plus akidah. Nggih, cara akidah Pangeran kan إن الهدى هدى الله. يهدي من يشاء ويضل من. Kita harus iman betul bahwa hidayat di tangan Allah. Bahwa anak tanggaku wong sing tak kandhani ora ngandel ya wis إن الهدى هدى الله. Sehingga kita ikatan kita dakwah ya karena Allah menyuruh kita napa? Dakwah. Tidak ada transaksional. Kita tidak berharap mereka iman sama Allah, iman sama Nabi, itu enggak. Kalau itu yang kamu inginkan, kamu mudah kecewa. Karena mereka tentu tetap dalam kendali Allah, bukan kendali kita. إن الهدى napa? هدى الله. Nah, ketika demikian ya, dulu zaman Abul Hasan Asy-Syadzili itu sampai wonten Hizib Nasor, zaman Imam Ghazali ada Hizbul Ghazali, zaman Imam Nawawi juga ada Hizbun Nawawi, itu pernah mengalami tragedi-tragedi berhadapan-hadapan sama penguasa. Dulu Imam Nawawi itu pernah mau dipenjara sama penguasa saat itu. Imam Ghazali juga pernah, Ihya itu berkali-kali dibakar. Hasan Asyadzali juga sama. Tapi mereka orang-orang yang benar-benar iktibar sama zaman Rasulullah ngadepi tokoh-tokoh Quraisy. Gini ketika ada banding, nggih ذرني ومن خلقت napa? Mereka bisa sendiri dengan Allah, bisa nyaman اعتماد على الله. Sehingga ya kayak itu tadi, kayak lafat-lafat di Hizib Nasr itu. Dengan segala keperkasaan musuh, beliau hanya nikmati maca wiridan-wiridan Hizib Nasr. Zaman Imam Ghazali ya Hizbul Ghazali. Imam Nawawi juga punya Hizbun Nawawi. Itu bukan nilai hizibnya, nilai iktimad ala Allah, tawakal ala Allah. Lah kalau sekarang kan enggak. Kita ini ngadepi musuh sing tidak religius, kita sendiri terlibat, ikut ikut tertarik tidak religius. Ya sing akhirnya tauhid kita juga tercerabut. Misalnya sampean di musuh wong sugih, piye carane ngalahno wong sugih? Aku kudu kancaran wong sugih, berarti kan keiktimad ke makhluk. Piye supaya ngalahno partai agama enggak? Nggih partai kiai. Tapi kok enak jadi partai ya ndak beda jauh gaya bangane, cuma beda sithik ngono. Itu masalah-masalah klasik. Ya itu tadi, kita memang harus selalu iktimad ya, iktimad ala Allah. Ini penting kula aturaken teng mriki karena saat kita pakai teori rasional, pakai akal, itu kowe kalah. Mereka semenjak dulu, mulai Nabi Ibrahim sampai Nabi Muhammad, gak ada nabi yang menang ning musuh mergo nganggo teori akal iki mboten. Mulai riyen أرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وما رميت إذ رميت ولكن الله napa رمى. Selalu melibatkan kekuatan alam, kekuatan Tuhan. Kurang hitung-hitungan akal mesti kalah. Wong jumlah musuh ya ora banding. Jumlah pengaruh nggih mboten banding. Paham nggih? Mulane Kanjeng Nabi dikhitabi ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا. Musuhmu iku duwe dhuwit sing akeh, مالا ممدودا. وبنين شهودا, duwe pengaruh ning anak-anak sing kuat-kuat. ومهدت له تمهيدا. Dia hartanya meluas kemana-mana. Nah, ini kula peringataken tentang jamaah mriki ya, bahwa apa yang kita alami sekarang ya, misalnya sama di perasaan wong Islam tertindas, kaum santri tertindas. Perasaan itu normal, sebagai kita mencintai umat Islam, perasaan itu normal sekali. Tapi kamu jangan pernah berpikir bahwa Islam kalah. Islam tidak pernah kalah. Yang kalah itu perasaan jenengan. Misalnya begini sekarang. Islam zaman Pak Karno, ketika Pak Karno bikin Nasakom, perasaan kita ini kayak dilecehkan karena Pak Karno ngakui komunisme, mengakui paham nopo komunis. Ketika era Pak Harto, wong Islam perasaane kalah mergo jare sing jabat Murdani Sudomo. Mau ketika era Megawati, jare PDI ora partai santri. Mau ketika era Habibie, kalau merasa kalah ya kalah terus. Tapi yang dikatakan Islam عند الله adalah banyaknya orang sholat, banyaknya orang sujud. Padahal kalau melihat trennya, orang sholat saiki dhisik akeh ndi? Kathah sakniki. Wong seneng maca Quran riyen kalian sakniki kathah pundi? Karena sakniki anak maling pitik, wong ra salat TPQ kabeh. Bapak ra iso maca Quran, anake umur 6 tahun pintere ra karuan go sekolah TPQ. Bapak ra iso salam, anake salam fasih-fasih. Ya akhirnya teori kemenangan sekarang, perasaan umat Islam, terutama Islam politikus, itu mempolitisir masalah menang dan kalah. Kita dipolitisir umat Islam tertindas karena nggak pegang cambuk kekuasaan. Umat Islam dihina karena nggak pegang otoritas kekuasaan. Itu teori mereka. Sebetulnya dalam teori Tuhan, selama kita tidak melakukan kemusyrikan, selama kita masih baik-baik saja, suka sholat, suka kebenaran, suka Quran, ya itu menang. Tapi kita akan sering pakai ukuran kemenangan tuh kalau jago kita bupati, kalau jago kita DPR. Nah, presidennya kiai, ngerasa menang, bareng dilengserno ngerasa kalah. Nah, itu kan logika politik. Nah, logika Islam pas jadi presiden sholat, oh ya sholat, pas orang presiden sholat ya menang terus, cek sholat. Ya hanya gitu saja pakai ukuran. Lha mergo sing diarani Islam ya بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء. Ora ana hadis بني الإسلام على خمس نصب الإمام. Iku akal-akale akidah sing wis setengah politik. Tapi ning hadis ora ana بني الإسلام على خمس, pokoke maca syahadat وإقام الصلاة وإيتاء. Jadi gamane cara Pangeran dige gampang ae. Cek partai mau apa, cek pilkada mau apa, ngerjek salat, cek zakat, cek menang. Kula jago menang, kowe ora tau zakat, ora tau salat. Ini perlu kula aturaken ten mriki karena ukuran-ukuran menang kalah itu telah menjelma sebagai ukuran yang diciptakan politikus, sehingga kita merasa menang kalau jago kita bupati, gubernur, merasa kalah kalau enggak. Kemenangan Islam adalah kemenangan ketika agama ini sudah mengambang, sudah kelihatan membumi, cara bahasa Indonesia. Ini ku huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini napa? Kulli, bahwa yang penting risalah Muhammad ini kelihatan muncul. Izhar itu sangka kata azhara yudhiru izharon, artinya muncul. Yang penting syariat Islam kelihatan muncul. Nah, mboten muncul saat ini. Teng Jakarta itu masjid nggih mewah-mewah. Padahal Jakarta kurang kota maksiatnya. Ini masjid yang mewah-mewah. TPQ ya ribuan, mungkin jutaan. Di kampung-kampung madrasah mbok mengkas mungkin ora ya pirang-pirang ribuan. Wong sing klunak ngono nggo tasbih jek ribuan. Artinya jumlah wong sing ngefly ambek nggawa minum iku ambek sing nggawa tasbih iku jumlahe jek akeh sing nggawa tasbih. Makanya ukurannya menang cara Pengeran sederhana, yaitu tadi sementing liyuzhirahu ala dini kulli, agama sudah izhar, sudah kelihatan. Ya, tapi itu tadi kita merasa kecewa karena pakai ukuran sendiri. Ya, nah ini mulane perlu diwaca dzarni wa man khalaqtu wahida mat, wong-wong sing musuhe kowe iku urusanku. Sing penting urusan adalah tabligh. Akhirnya tenan. Nabi tidak pernah secara politik benar-benar menguasai Mekah. Tapi Nabi saged nguasai qulubud du'afa, mendapat simpati dari khalayak ramai. Orang-orang yang merasa tertindas, tersingkirkan itu simpati semua sama Rasulullah. Sehingga Nabi saat itu sudah merasa menang. Nabi saat itu sudah merasa menang karena para tokoh-tokoh, para du'afa, para mustadafin sudah simpati sama beliau. Nah, ketika mereka simpati mbek Nabi ora dijak liya nggih kecuali disak sujud ning gone Allah. Ngene niku sing disebut ning gone Quran di bulan bali ini fafirru ila Allah wa man ahsanu qawlan mimman da'a napa ila Allah. Ketika mereka sudah loyal sama Nabi, Nabi sebagai nabi ngetokno nabi ini. Ngene niku wa man ahsanu qawlan mimman da'a napa ila Allah. Terus diajak ila Allah, diajak menuju Tuhan. Lho niki perlu kula terangaken teng mriki. Ya sudah diajak ke Allah saja, itu saja titik. Nah, tapi kemudian ada ilmu yang saya tidak sependapat. Kemudian kemenangan orang Islam ditanggali setelah Nabi Fathu Mekah. Ini kula mboten sependapat. Akhirnya wong Islam saiki terutama banyak tokoh-tokoh politik yang membuat sistem kemenangan adalah sausé naklukno lawan. Yaiku tanggal kemenangan wong Islam dihitung bata Fathi Mekah. Di mana digambarkan Nabi secara de facto itu presiden Medina, presiden Mekah, dan digambarkan orang kafir azillah sudah hina semua. Ya akhirnya itu tadi cara kula itu salah. Kemenangan seorang nabi adalah keberhasilan menciptakan Islam atau membumikan Islam di bumi. Cara bahasa saya ini mempopulerkan Islam, bukan diukur zaman Nabi Fathu Mekah. Cara kula Nabi Fathu Mekah, ora Fathu Mekah iku wis menang. Ketika Nabi berhasil nyolatno wong, Nabi berhasil mentauhidno wong wis menang. Cek secara politik menang, cek kalah. Lah nek kowe ngitung menangi Nabi bata Fathu Mekah berarti Nabi zaman ning gone Mekah ora sukses ya. Padahal dasar-dasar agama diciptakan beliau zaman teng Mekah. Berarti kedaran Nabi-Nabi Yahya Nabi gak sukses, mergo matine terbunuh. Lah nek kowe nganggo kriteria iku banyak nabi yang gagal. Nggih to nggih, rata-rata nabi ku gak happy ending, rata-rata kalah mereka. Nganti kabudut itu ya ora di pengaruh. Rata-rata nabi nganti kabundut itu sukses ta ora? Ora sukses. Kalau kamu ukur pakai sampai menjelma jadi presiden atau sampai jadi penguasa. Jadi cara kula Fathu Mekah itu diantara peristiwa penting yang dialami Rasulullah titik. Tapi jangan pernah itu kamu anggap ukuran bahwa Nabi sukses setelah menguasai apa? Mekah. Mergo nak ukuran ini kamu ciptakan, nanti kowe ngukur kiai sukses nek dadi DPR atau jadi bupati, mergo dianggap di otori. Kiai sukses adalah kiai yang hidupnya itu da'a ilallah, dia sendiri amila sholihah wa qala innani minal mus. Sudah, cara Quran orang sukses adalah orang terbaik, wa man ahsanu qawlan, orang terbaik adalah da'a ilallah, sing di mental tabligh da'a ilallah. Selain da'a ilallah ngajak-ngajak ning Allah, dia sendiri berperilaku baik wa amilan apa? Sholihan. Terus wa qala innani minal muslimin, dan dia orang yang Islamnya baik, berserah diri. Titik. Nah, ini kula aturaken mergo sakniki niku Islam Indonesia Islam politik kabeh. Kiai melok pilkada kabeh, melok partai kabeh. Ukuran menang kalah jagone menang utawa kalah. Itu ukuran yang diciptakan dunia politik. Dunia politik tentu membuat ukuran menang kalah itu karek dadi ta ora. Tapi mosok Islam kon nganggo takrif menang kalah nganggo dunia politik. Nah, cara Islam ke mati syahid, ke perang mati syahid. Cara Islam ya menang. عش كريما أو مت napa شهيدا. Sing darani kalah nek kowe dadi munafik utawa dadi lari sangka musuh, iku sing darani kalah. Lha nggih to, sampean perang mbek Abu Jahal ta mbek wong kafir. Kowe mati iku cara Islam ra kalah. Sing darani kalah nak kowe pengecut utawa dadi munafik to mlayu. Lah, nek cara ukuran politik tentu perang tanding kalah mati darani kalah. Kowe wani darani sahabat berarti sing mati-mati iku sahabat kalah kabeh. Mana aja geman, to melok bento-bento aja geman. Sing bento ben bento, sing ora usah bento aja melok-melok napa? Bento. Mana bener nasihate Quran ولا تكونن من الجاهلين, aja melok-melok bento. Engko iku bento, nggawe ukuran menang kalah kok nganggo ngono, iku kan kedikte mbek ukuran politik. Ukuran politik menang kalah tentu diukur jadi bupati atau presiden atau gubernur. Ya sama ukuran ekonomi ya gitu. Menang kalah diukur di bis piro, duwe aset piro, di saham. Tapi masa Islam pakai ukuran itu? Ono wong dadi buruh, selawase buruh, tapi dia iman billah kayak Bilal. Ya cara Islam dianggap wong menang karena dia sukses mempertahankan iman. Bilal, Ammar, Suhaib. Dulu Robi'ah Adawiyah juga seorang amat, dianggap sukses, dia menang cara Islam karena dia berhasil mengendalikan nafsu, berhasil jadi orang soleh. Memang kaya nggak dilarang Islam itu enggak. Orang jabat juga nggak dilarang Islam enggak. Tapi jangan pernah itu jadikan ukuran menang atau kalah. Nauzubillah min syarri dzalik. Kalau kita sudah pakai ukuran itu tuh kita kapitalis. Kita terjebak pikiran-pikiran modern yang menyesatkan. Jadi cara kowe kok kowe pacaran, mbok kasil rabi mbok ora, gak nganti zina iku menang cara Islam. Nah, kalau kasil rabi tapi bar kecelakaan yo kalah jenenge. Lho, Islam tetap pakai ukuran taat atau maksiat. Ini penting kula aturaken teng mriki karena kita ini sudah terjebak ukuran-ukuran yang salah. Nggih, pakai mizan, pakai tidak pakai mizan syar'i, tapi sudah pakai ukuran-ukuran yang diciptakan manusia. Ini oh, misalnya kula eling zaman Mbah Hamid Pasuruan Sugeng. Niku kan secara finansial ya kaya, beliau punya Mercy diberi orang atau apalah, pokoknya banyak lah, secara finansial itu banyak. Itu di Jawa Timur itu sudah kayak jadi mitos nak kiai keramat itu sing tamune akeh, duwe akeh. Jare Mbah Mun guru kula. Nak wong Islam wis dadi ngene iki ku awal laknat. Mergo ngukur wali ku nak sugih ta ora sugih. Jadi ngukur wali tamune akeh mbek ra tamune akeh. Lah, terus kapan wali sing wong sing takwa mbek Allah? Ya seperti itu. Itu kan ukuran kebodohan. Kita memang yakin kayak Kiai Hamid Pasuruan, Kiai Hamid Kajuran, Kiai wali-wali itu memang wali betul. Tapi selalu tahu-tahu kita terjebak ono setane liwat. Ngukur wali delok duit teko dhewe. Delok le mobil teko. Sehingga lama-lama kita pakai ukuran itu, tidak pakai ukuran kesalehan pribadi, misalnya istiqomahnya jamaah subuh utawa istiqomah wiridan hatta meletak srengenge atau hatta surupe srengenge. Tahu-tahu kita terjebak pakai ukuran tamune teko dhewe, duit teko. Nah, lama-lama kita tidak pakai ukuran spiritual, misalnya itu tadi, nak wiridan subuh nganti طلوع الشمس, nak wiridan ngasar nganti طلوع غروب الشمس sampai surupe napa srengenge. Ini penting kula aturaken teng mriki. Lama-lama kita akhirnya kapitalis. Mandang kiai sukses ya gitu. Beliau dekat dengan presiden, beliau penasihat bupati. Ya itu kan rahmat. Ya kita nggak mungkiri itu rahmat. Kita punya uang rahmat, kita penasihat bupati rahmat. Tapi kalau itu jadi ukuran kesalehan, itu kecelakaan. Ya. Mulane tenggene tradisi kita ini banyak yang jahiliyah itu tadi. Ngelem wali tapi ngledek jebule ngelem donyane. Itu tadi kita sering pakai ukuran sing diciptakan orang awam. Delok le wong iku keramat, dhuwit teko dhewe. Dhuwit teko dhewe cek ora cara ora penting. Cara Islam ukuran nak teko dhewe itu hukumnya piye? Halal apa haram? Nek dhuwite akeh wajibane piye? Zakat apa sedekah kan jelas. Cara Islam, cara kula ngukure kan gampang. Bukan terus itu jadi nopo ukuran. Tenan, sejarah Islam terbukti ketika Rasulullah kapundhut, Abu Bakar Umar itu cara lahir diarani khalifah. Wong-wong ahli tarikh nyebut iku dipadakno sistem modern jenenge presiden. Jadi Abu Bakar dianggap presiden, Umar dianggap napa? Presiden. Sehingga yang penulis-penulis sejarah itu rata-rata orang sekuler, orang-orang yang cara berpikir sekuler. Sehingga ditulis Umar mengatur sistem pemerintahannya begini, Abu Bakar begini. Padahal sampean nak maca ning Bukhari, ning Muslim niku, Abu Bakar ya kok kiai desa klunak-klunuk ngono ae. Wong dekne ku anggere subuh yang ngimami subuh, anggere ngasar ngimami ngasar. Umar nganti kapundhut ya dadi imam terus. Ya, terus mbok pikir, masuk presiden yang mengimami sholat teh. Ya karena bagi Umar, bagi Abu Bakar, beliau bilang ini imamah fiddin. Bahwa kepemimpinan dalam Islam adalah imamah fiddin, kepemimpinan dalam agama. Sebab itu yang beliau giatkan ya sholat. Sampai beliau ngimami sholat, masjid. Nah, mosok presiden kok penemu sholat taraweh, kayak Umar itu presiden penemu sholat taraweh. Ya, presiden tenan ya nembokno sistem ekonomi, boh apa. Ya mereka presiden ya mau negara itu butuh aturan dan di antara sistem itu butuh presiden, butuh menteri, itu saja. Tapi orang hati dijiwai terus kuwabe ubak-ubak urusan dunia nu mboten. Jadi beliau nak sholat nggih ngimami. Nggih begitu. Nggih taraweh. Nggih cerita tentang faraid. Sayyidina Ali selawase tiap pidato ya tanya jawab tentang hukum. Ya, tapi karena penulis tarikh itu rata-rata orang sekuler, yang diceritakan itu bagaimana Umar membagi harta warisan, bagaimana Umar mengkapling-kampling tanah Sawadil Irak. Ketika pasukan Umar memenangi Palestina, apa yang beliau lakukan? Termasuk ono versi Umar mlebu gereja ngresiki tletong, termasuk sini go kampanye tiang-tiang sekuler kan itu. Itu macam-macam. Karena mereka analis-analis dari orang Barat, dari itu nggak pernah menganalisa secara religius. Mereka menganalisa secara tipikal mereka. Negara mereka sekuler. Dingamati tokoh-tokoh Islam pun secara apa? Sekuler. Lah ya, repotnya tarikh itu yang merasuki kita sampai sekarang bahwa Umar itu seorang presiden dengan sistem pemerintahan yang kada wa kada. Padahal sampai nak delok teng tarikh-tarikh versi Bukhari, Muslim, versi ulama-ulama itu sederhana sekali. Sederhana sekali. Bahkan Imam Ghazali itu punya riwayat, ya banyak ya ulama-ulama punya riwayat. Umar itu ambek anak ini nak salin kelambi. Ibnu Umar itu salin kelambi ya barang sepele itu. Nek kelambi anyar, Pak, tuku ning pasar ya murah. Tak kok iki kok arep tuku kelambi kon dicuk, wong kowe ora kerja. Disukani tiyang. Lah ya kok iso dikeki wong kalah, sebabe apa? Nggih, sebabe semua apa? Nak sebabe mergo anakku khalifah iku jenenge korupsi, iku dosa. Ha bojone entuk cindrawat tak takoki. Lah kowe kok ndi mas-masan iku ndi? Geng niki, geng niki. Lah muga kira bojoku kira-kira dikeki ta ora? Nggih mboten. Ya berarti wae rakyat. Wis tak kabeh cerita-cerita ya karena beliau ya ndak presiden sing presiden-presiden mboten. Ya biasa mawon Umar. Piyambake nak kunut niku nggih ketara nak wong alim, ketara nak wong ulama wali niku. Beliau nak kunut ya sampai tenggene Mu'in teng Wahab. Wa yusannu ziyadatu kunuti Umar, nak kunut tak disunatno nambahi kunute Sayyidina Umar. Jadi Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait, tak terus iku diterusno nganggo kunute Umar. Wa nakhla umayyah juruka. Ya Allah, saya bersumpah akan menjauhi orang sing nglacuti jenengan. Ya akhirnya ini termasuk ini audzubika minal kufri terus macam-macam. Artinya dari produk yang dihasilkan oleh Umar tentang doa-doa kunut, tentang perilaku-perilaku ibadah, nunjukno betapa aktivitas beliau ya seputar religius. Natijahnya ngoten seputar napa? Religius. Tapi kan sudah kadung disejarahkan bahwa Umar itu adalah seorang presiden. Sing ngamati wong kampus, sebagian mereka berpikir sekuler. Akhirnya yang diamati itu sistemnya saja, sistem kenegaraan Umar. Padahal zaman Umar itu duka tenan, diomongno ngono duka tenan. Saya punya bukti banyak. Ketika Sayyidina Umar itu memutuskan satu sengketa, karena Umar seorang khalifah, niku disebutno hadza hukmullah, bahwa ini hukmullah karena Umar adalah khalifatu Rasulillah dan Rasulullah adalah Rasulullah. Berarti yang diputuskan Umar sama dengan yang diputuskan Rasulullah. Iku Umar jawab enak. Qul hadza hukmu Umar, katakan bahwa ini keputusan Umar karena keputusan Allah tidak pernah salah. Kalau Umar mungkin salah. Artinya apa kesimpulannya? Bahwa Umar ketika jabat presiden tidak pernah merasa punya otoritas tunggal bahkan untuk memutuskan konflik yang terjadi pada rakyatnya. Ya, beliau bilang kalau ada masalah diputuskan. Tapi قولوا هذا حكم عمر. Katakan bahwa ini keputusan Umar yang riskan salah, yang potensi salah. Dan itu dalam tarikh berkali-kali ya, ketika beliau mau wafat banyak keputusan yang direvisi karena salah. Karena beliau menganggap khilafah itu tidak satu otoritas yang power game, yang powerful, yang kuat, yang tidak terlawankan itu enggak. Beliau itu melakukan pemerintahan hanya sebatas bahwa negara atau rakyat atau dalam alam dunia ini butuh aturan, dan di antara aturan itu negara harus ada presiden, harus ada menteri. Itu beda dengan orang-orang modern menganggap presiden itu satu prestasi, satu kelebihan, sehingga ya itu tadi terus didewa-dewakan.